Rabbi salli alaihi wasallim. Urip ning alam dunya iku rasa lawase, kabeh bakal balik marang umahe. Omah gedhong swarga kanggo wong kang padha iman. Omah geni neraka kanggo wong kang manut setan. Sakwise mlebu ana ing swarga iku ora ana urip kang rekoso. Saisore swarga iku ana bengawan kang banyune luwih bening tinimbang puan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Urip ning alam dunya iku rasa lawase, kabeh bakal balik marang umahe. Omah gedhong swarga kanggo wong kang padha iman. Omah geni neraka kanggo wong kang manut setan. Sakwise mlebu ana ing swarga iku ora ana urip kang rekoso. Saisore swarga iku ana bengawan kang banyune luwih bening tinimbang puan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli
Ya